kanthi kahanan wilujeng boten kirang setunggal bapa. Para rawuh ingkang pinula ing kalejangan ingkang saya menika. Apranga kula napa ngaturaken secara babagan nawulungi budaya perundungan utawi bullying ing lingkungan persinauan. Kanca-kanca sedaya, napa nate mireng tembung bullying utawa perundungan? Perundungan menika sedaya tumindak ingkang sengaja kangge nglarani tiyang sanes. Sameneika mawi pangucap utawa tumindak fisik. Contoh ingkang asring kedadosan wonten ing sekolah. Dadi kanca anggap parapan pembahasan tiyang saka ingkang boten sae. Inang fisik antos tindakan kekerasan, kados nyurung utawi mukul. Tumindak kados makaten tinimbang sepele agem ingkang tumindak nanging bebayane sanget tumrap kanca ingkang dados korban. Kenging menapa? Amargi anak ing asring dipun ejek saged rumaos ajeng boten gadhah rasa percaya diri lan sedhi ingkang lebet. Akibatipun piyambakipun dados sedhi mangkat sekolah menawi boten purun sekolah. Siunangan badhe mandhap, prestasiné mandhap lan saged ngrusak masa depanipun. Usahaken banget to, Bapak Ibu saha kanca-kanca sekolah menika kedahipun dados taman ingkang endah, papan kanggo pados ilmu kanthi manah ingkang sae lan tentrem. Pramila badhe kados pundi caranipun supados sekolah kita saged bebas saking budaya perundungan? Misal, kita badhe ngataraken ras kelas AC dumateng padha-padha kanca menika sedaya dadosan sedulur utawa sedulur kita piyambak. Menawi wonten kanca ingkang boten wujudipun banten kinteripun utawi banten kahanan tiyang sepuhipun, boten angsal dipun ejek, kita kedah silih hormati rasa, asuh, lan hasil. Kaping kalih, menawi kanca-kanca ngrasani wonten tumindak perundungan ing kelas utawi latar sekolah, ampun namung menang kemawon mugi ampun melu-melu ngejek. Kita kedah waton ngelingake menawi wonten wonten enggal lapor dumateng Bapak Ibu utawi guru. Lapor menika boten ateges wujud ingkang awuh kanca-kanca, nanging lapor menika wujud kepedulian ingkang mitulungi kanca. Kaping 3, mangga kita dadosaken diri kita anak ingkang gadhah budi pekerti luhur, pados kanca ingkang kathah dolanan bareng-bareng kanthi rukun. Kanca-kanca, mangga wiwit dinten menika kita batin ing lebet panah. Stop perundungan, ayo golek kanca, ayo golek prestasi. Kula kinten cekak matur sesorah saking kula menawi enten lepat atur saha seolah bahwa ingkang kirang marani penggalih. Kula nyuwun pangapura. Tuku gendhis wonten ing pekan. Pames kedhap tumbas semangka. Stop perundungan kedah dipun antaraken supados rukun damai ing sekolah kita. Nuwun. Wassalamualaikum.